Pasukan joget. Siap. Kota saksi tresna kurang suci. Luar biasa untuk cakap warga masyarakat Gaya Sidoarjo. Kalau sing munggah nyawerne Kang Rene ta. Sampai kadir kowe bilang enggak nanti pokoknya ini pasukan joget juga. Ayo belok diri. Pasukan joget, ayo maju ke depan. Pasukan joget, ayo. Nadian rep, masih nanggung coro anu lagi mlebu separuh. Kapok aku tahu mlebu separuh gak betah. Akhirnya tak bleske pisan. Iki lho mbok dikeki Mas. Paring asma sinten? Paring asma sinten? Walah, jaret ta. Rot. So aku iso rambok kaya dhewe. Lagune lho. Lagune. Nah. Seragenan nggih apik. Gune Mbak Gajah saiki bot saya apik-apik. Tali Kotang minangkani panggutan jenipun Bapak Suyatno. Lurah Sepuh. Sampun dipun aturaken nggih Bapak Suyatno, Bapak Lurah Sepuh, dongane namung setunggal tetep pinaringan seger kewarasan. Amin. Sakniki anu masih pripun? Herut. Satu buah lagu Gubuk Asmara. You and Lee. Monggo. Dipun racekaken. Nggih. Langsung penak jenengane rada kene dadi nek ning kene posisine langsung ya to. Lho. Aja nek kene rada angker. He